Papat berlian sing ana ning anak putune Nabi Adam utawa ning manusa. Ing dalem hadis didhawuhake ana berlian papat jumlahe ing dalem badan anak turune Nabi Adam sekabehane Nabi Adam sekabehane yaiku akal nomor sijine banjur agama nomor lorone lan sifat wirang nomor telune amal soleh nomor papate amal soleh nomor papate perkara papat bisa ngilangke berlian papat sakabehane muring-muringan nomor sijine bisa ngilangke maring akale bisa ngilangke maring akale iri lan drengki nomor lorone bisa ngilangke ing agamane sifat toma iku nomor telune bisa ngilangke sifat wirange bisa ngilangke sifat wirange nuling rasane nomor papate bisa ngilangke amal solehe ayo padha njaga awake dhewe aja cilaka tembe mburine aja cilaka tembe mburine duh para kanca padha ngertiya iku dawuhe panutan kita Kanjeng Rasulillah Nabi kang mulya Nabi Muhammad Nabi Mustafa Nabi Muhammad Nabi Mustafa mula cekelana kuat lan rasa aja nganti lali aja nganti lena sajrone urip ing alam donya supaya akhire dadi wong mulya supaya akhire dadi wong mulya